Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Waalaikumsalam Petruk. Wah, iki arep nembang meneh Petruk. Ayo arep nembang apa, Truk? Iki Kang Gareng, iki ora arep tembang, ning iki arep ngrumpaka. Kowe arep ngrumpaka, heeh. Ayo coba judule apa? Judule Cakra Manggilingan. Wah, Cakra Manggilingan, Truk. Ayo coba. Kaya roda lakune manungsa. Munggah mudhun ngiwonengen muter-muter. Kaya dremolem sing ana pasar malem kang sinebut Cakra Manggilingan. Abot enteng pancen wis gawane, ora mung dhewe akeh kancane. Kaya ngapa pangolahe ngrasa teguh yuwana nggayuh kang utama. Owah gingsir mesti lir gumilir, karya makarti ganti lir gumanti. Manungsa mung sumarah kang pinesti, budidaya sakar saning Gusti. Rahayu kang sami pinanggih, amung swarga kang tansah sinedya. Panggulanging adiluhung, karya natya sing sasama. Kala mangsa ana rasa suka, kala mangsa ana rasa duka. Kala mangsa tanpa rasa, kala mangsa bebingung rasa. Wah, kok bingung aku, Truk. Lah iya iki mau cakepane ngono ki mau. Kuwi umpama dilagokke ngono ya iso, Truk. Ya iso kanggone sing pinter nganggit tembang ya mbok menawa iso. Wah, kan iki rumpakane kok bingungke iki coba, Truk. Wah iya, Truk, iki coba siji mbaka siji. Saka ngarep iki mau rumpakane piye? Cakra Manggilingan. Lah iya iki, Gong. Kang Gareng iki cakra iki wis ngarani to, Gong. Wah iya ya, Truk, cakra iki tegese iki bulatan utawa roda, kaya roda kae. Manggilingan, roda iki terus berputar. Iki nek dibasake Indonesia maknane roda berputar. Ngono ya, Truk. Kaya roda lakune manungsa lho. Dhewe, Gong, piyayi-piyayi sing dawuh menawa uripe awake dhewe iki ora beda kaya lakuning roda. Muter terus, kala mangsa ana ngisor, kala mangsa ana ngiringan, kala mangsa ana dhuwur, terus lumaku. Lah werdine tegese iki werdine iki walaupun berputar terus mlaku manut jalan sing wis ditentokke lho. Dalan lurus. Oh, ngono ya. Kuwi tujuane ngono kuwi mau. Mula nadyan to munggah mudhun ngiwonengen muter-muter tetep tumuju muter marang tujuan sing ditentokke. Ngono ya. Ana tujuane. Tegese ora owah gingsir, tetep siji sing dituju ya kuwi apa, Truk? Ya manut dawuh Gusti sing Maha Kuwasa kuwi. Ana ngisor tegese nalika diparingi panandhang umpamane werna-werna sing ora kepenak tetep tumuju marang ngestokke dawuh Gusti Allah. Diparingi nikmat nalika ana dhuwur paribasane tetep tumuju marang ngestokke dawuh Gusti Allah. Oh, ngono ya, Truk. Kuwi maksude ngono, Gong. Oh,
Malah munggah mudhun ya, Truk. Nah iya wong rodo ki lak ya nyatane munggah mudhun menggak penggok muter-muter to, Gong. Wah iya ya, Truk. Kuwi padha karo lakune awake dhewe ya ngono. Oh iya ya, mula kaya nek cilike iki rodo, ning nek gedene iki kaya kae dremolem ning ana pasar malam kae. Wah iya ya wis tau numpak ya, Truk. Ha iya kowe wis tau numpak dremolem. Ngono ya. Mula kuwi sing disebut cakra manggilingan iki maksude kaya ngono kuwi mau. Abot enteng pancen wis gawane lho. Tegese piye, Truk? Lho iki tegese iki nadyan to le numpak iki abot gitu. Bobote roda iki dienggo ngangkat sing abot kala mangsa enteng. Oh iya ya, Truk. Kaya ngopo rasane le ngangkat barang sing abot karo sing enteng kuwi mau tetep Teguh Yuwana nggayuh kang utama lho. Oh iya ya, Truk. Kuwi jebule ngono kuwi mau. Ibarate ya kaya ngarep kuwi mau. Adyanto panandhang ki lak paribasane ditumpaki barang sing abot. Ning tetep lumaku tumuju marang tujuan sing ditetepke. Oh iya, nadyanto enteng ya tetep lumaku ana tujuan sing wis ditetepke kuwi mau. Ora owah gingsir. Oh ngono ya, Truk. Owah gingsir mesti lir gumilir. Oh. Wah iya ya sebab jenenge owah gingsir lak wis mesti lir gumanti, Truk. Oh iya ya, kaya roda kuwi mau. Kadang kepenak, kadang ora kepenak, kadang sehat, kadang ora sehat. Oh iya ya, kadang apik, kadang ora apik. Iya, Gong. Ning wong ya kuwi mau tetep kudu lumaku roda kuwi tumuju marang sing ditetepke dening Gusti Allah. Kuwi umpamane menggok ya lek balekke ning sing lurus lho. Oh, maksude ngono ya. Kuwi maksude ngono. Karya makarti ganti lir gumanti ora beda karo nyambut gawene utawa olah pikire awake dhewe iki lak kadang ya lir gumanti. Luwe-luwe ning donya iki ana godha ya, Gong. Wis ana godane sing nikmat kuwi mau. Diawe-awe. Umpamane iki Kang Gareng areng ngaji iki wis diawe. Wis kene timbangane ngaji luwih ayo dolan. Oh iya ya, kuwi lak godane donya lak akeh. Oh iya, ning endi? Ayo nonton film lho, filme apik. Akhire ora sida ngaji, nonton film lho. Oh iya ya, lho kuwi lak ning donya ki memang isine godaan kok. Oh ngono. Rumangsane dhewe biyen donya ki nikmat ngono. Jebule kuwi pancingane Gusti Allah untuk nggodha awake dhewe kuwi supaya ora lurus dalane. Oh iya ya, Truk. Iya kuwi jebule ngono bareng ngaji iki. Ora krasa iki ya, Truk. Ngono. Mula mibaning padha manungsa awake dhewe iki, Gong, Kang Gareng ki lak mung sak drema sumarah kang pinesti lho. Tegese iki pasrah anasane Gusti Allah ya to. Sing pasti awake dhewe sampeyan bakal bali ana ngarsane Gusti Allah iki mau. Ngono ya, Truk. Mula terus mbudidaya sakarsaning Gusti, tegese apa dawuh Gusti Allah iki semaksimal mungkin awake dhewe didhawuhi manut. Oh ngono ya, Truk. Kuwi jebule ngono kuwi bareng sinau kuwi rumusane ngono wae, Truk. Wah ya mula nek ora ngaji iki ha iya lali, ora ngerti tujuane iki mau. Wah iya ya. Tujuane supaya apa? Rahayu kang sami pinanggih lho. Rahayu ki maksude apa, Truk? Rahayu ki nek ora kleru ki tegese keselamatan, karahayon. Oh ngono, damai sejahtera pinanggih ana swarga kana lho. Kuwi finale awake dhewe iki lak ning swarga kana to, Gong. Ngono ya, Truk. Iya ya, Gong. Dadi timabaking padha iki arep ning donyane awake dhewe
pontang-panting nibonangi paribasane iki mung tujuane iki tibaning padha iki supaya ning swarga kuwi. Ngono ya, Truk. Heeh, lho. Amung swarga kang tansah sinedya lho kuwi. Bojane kudune ngono ning kadang awake dhewe iki lali karo swarga. Ane wis kelingan dolanan karo dolan iki wis. Oh iya, main kok. Oh iya, wis lali karo tujuane. Ora beda karo awake dhewe ndek cilik angger dolanan iki angger wis dolanan lali wayah. Wayahe salat ora salat, wayahe sinau ora sinau. Wayahe kudu wis mulih wis bengi isih dolanan. Oh iya ya, Truk. Nah iki lali sidane. Oh ngono, heeh. Mula panggulanging adiluhung, nah sing paling kudu disinaoni jane kuwi mau timbang dolan kuwi mau ya kuwi supaya karyanak tiasing sasama. Tegese menehi kae nek basa agamane kae menyampaikan tuntunan kebenaran. Karo menyampaikan kesabaran kuwi supaya karyanak tiasing sesama iki supaya kabeh entuk nikmat bungah mlebu swarga kabeh. Bule ngono kuwi. Oh iya ya, Truk. Heeh. Memang kehidupane menungso iki kadang ya kala mangsa ana rasa suka, kala mangsa ana rasa duka. Kala mangsa tanpa rasa, kala mangsa bebingung rasa. Ya ya, Gong. Wah, apik kuwi parikane. Kuwi parikan apa-apa ya, Truk, embuh kuwi. Wah iya. Iki mau Kang Gareng. Wah iya le, wah jan elok tenan iki mau aku dadi sinau. Lah iya ya, Truk. Heeh. Cukup sepene Kang Gareng, sesuk teruske meneh. Iya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.